Modar. Gong. Ngom. Ngantel jasmu ya. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani ya, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Ana saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kaki Coca-Cola ombe. Dilalani. Waduh. Payah kowe. Kok kene, Truk? Iso kene ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mah mlaku-mlaku ndasa asikanan. Oh, sapa-sapa kok? Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ping arep perang Karto Marwo dadak werna-werna. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ati ora iso. Ah iya. Wis ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh. Mumet tenan aku, Tru. Ya wis ora usah maju, tak maju. Sone aku nek konangan mah tak keplaki kok, Gong. Wong luwih rapi kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dadi nak mana, Tru? Ngono wae dadi nak mana. Ya wis ngono wae dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ya. Ajiker aku ditinggal dhewe ya. Awar turu ning pangkone sindan-sindan.